Nah kalau kaya apa agamanya si Islam, insya Allah si dadi umatnya Nabi Muhammad. Ngoten niku napa dae pun Kanjeng Rasul wong sing lumaniku qoribun minallah cedhek karo Gusti Allah wa qoribun minan nas cedhek karo menungso wa qoribun minan jannah cedhek karo suwar go wa baidun minan nar adoh sangka neraka niku wong loman tanpa harus menyebut sapa kuwi. Apa kuwi cah nakal, apa kuwi cah api, apa kuwi santri, apa kuwi kiai, apa kuwi pejabat, apa kuwi rakyat. Tidak ada sebutan di depan, tapi yang Nabi nyebut as-sahiu qoribun minallah. Wong loman kuwi cedhek karo Gusti. Mangane lha iki. Nang ngene nakal oleh loman kuwi. Ya aja sembrono. Cenak. Perlu kayak mantu. Lek duwe anak weh. Niki luar biasa Bapak ini. Nomor selunggar, qoribun minallah wa qoribun minan nas wa qoribun minan jannah wa ba'idun minan nar. Adoh sopan rokok. Tapi wong bakhil al bakhil, wong lecing, wong bakhil menika masya Allah. Napa? Kuwi apa santri pinter ngaji apa goblok apa nakal napa pejabat apa rakyat wong kapane bakhil al bakhilu wa'idun minallah adoh sangka Gusti wa ba'idun minan nas adoh sangka menung so wa qoribun minan nar cedhek karo neraka melane pun wong becing-becing cedhek karo neraka kudu angon lho angon ora wong loman yo kaya panono sendal ya sendal sapa ya sedakoe ngamale mila Kanjeng Nabi pingine umatnya iki sedaya slamet lek ora duwe apa-apa isamu kok mung guyu guyumu termasuk so toh, bila kanca-kanca ini alhamdulillah peduli sangat putra-putra yatim, yatim piatu ingkang samangke lebih kedah dipun tekanaken pesene Rama Yai Wetengajeng Mbah Lurah napa wau pun termasuk sinau becik api eleke wong niku dilihat dari akhlak tata krama ngantos satunggaling dawuh nahnu qalilum minal adab sakniki yang dibutuhkan akhlak walaupun sedikit adab tata krama niku yang dibutuhkan saat ini. Akhwaju minna ila kathiri minal ilm. Wong duwe akhlak setitik niku sing luwih apik dibanding wong sing pinter. Tapi rata yang ditata krama. Melampun ono akal nanti tata krama tetap harus dijaga. Akal urusan awake dhewe tapi yang wong tua tetap hormat bekti karo wong tua. Jok wani nakal itu oh bang yo cah nom aku yo tau dadi nom bang ora yo rasa awake dhewe tau dadi nom yo wajar tapi akhlak terutama kepada orang tua kepada para kiai ulama tulung-tulung dijogo tak krono al ulama warasatul anbiya malati tenan ulama bahasanya aku ini dinyak tenan somalati lho gak bawa aku ini ibaratnya ulama. Milo nopo-nopo sing kedah kita siriki kok preso termasuk hormat yang wong tua siji. Oke bekti karo wong tua. Anak itu tugasnya hanya satu kepada orang tua nopo berbakti dan hormat kepada orang tua. Titik. Tidak punya hak ngoreksi wong tuane dhewe. Ndak punya hak awake dhewe terus ngadili wong tuane dhewe. Bapak ki opo lho mulih kok pondok kita itu lho. Bapak ora gelem poso tokne lho, Mak. Ya Pak besok ngerokok dhewe. Kok eneng anak wangi neraka-nerakane wong tuane koyo ngeten iki. Yakin anake niku senajan posone tutup, nerokone dhisik. Ora usah guyang-guyur iki tenanan. Berarti akhlak niku memang yang sangat penting, sangat utama. Mila putra-putra niki, pun perkara pinter niku nomor 17. Pinter niku iso karo mlaku, adik-adik sekolah sak nutute sak mampune. Tapi pendidikan akhlak kangge putra-putra niki akan jauh lebih penting, jauh lebih harus diutamakan. Mila putra-putra enten niki, pokoke pondok titik-titik panti ngono. Aku titik-titik yuk gelem gak dua ibu apa nasi emamu yuk gelem niki komunitas yang gabung wonten lantan tujuh rasa ngeteni suge karena tak titene uang niku kumpung sik melarat sik repot ayo loman karena uang niku lek saya suge biasa nih saya nggih melane kon ning loman-loman niku wong-wong repot-repot ya. Lah wong lho saya sugih saya mlecing mboten percaya. Jenengan niku dhuwit 100.000 disambati tonggor berobat. Ora utang tapi niku petunge nyuwun. Lek dhuwit 100.000
duitnya apa saya util tonggo niku sambat badi berubah terang duit jenengan yakin si ikhlas maru ayo lah ngeten baru tadi paru didit satu sampean seket aku seket niku si sangat mungkin bisa dilakukan tapi lu nusewu lah jenengan pun suki di duit terang puluh juta itu sambati tonggo yore itu paru nya puluh juta enten enten betul betul niku enten ngongkini maru nya puluh juta. Tapi pada saat saya duwe 100 ewu mungkin diparuh nyeket ewu, tapi aku sugih duwe 20 juta kok ngantek diparuh wong nambahi 200 rumangsa kelarang tonggo jenengan niku nyuwun pitik pitik ora duwe pitik arep megengan ora duwe pitik ya ora umum jeneng megengan jenengan pitike mung loro mboten niku lek tonggo arep megengan krasak-krasak golek pitik ora duwe dhuwit arep tuku akhire pingin megengan ning panjenengan kok duwe pitik loro mungkin jenengan sik sangat mungkin pitike sing sitok tingehne tong tapi lek duwe sapi loro apa mungkin sitok panjenengan wani maru sapi loro tapi nari kok sik pitik awake dhewe ikhlas milane ternyata wong niku lek saya sugih saya wih tak teliti wih tenang makanya monggo ini paguyupan yang kan gabung wong telah patut sundak nanteng suki kita bergabunglah karena kepedulian panjenengan menikah termasuk ngomong bisa menikah ini gitu mantan mantan gitu bantuan gitu kenceng lumane dan kesempatane muga-muga dipun paringi padang dalane. Benjing 100 taun malih, benjing go nek suwi. Pi amine Mbak Kamet. Paringi padang dalane jembar. Besok, besok. Minggu yo sok terus saiki. Iki Bapak Ibu. Mila Kanjeng Nabi niku nuwun sewu. Napa ingkang sering-sering berkali-kali diulang-ulang untuk mengingatkan umat menika Kanjeng Nabi Muhammad menika termasuk sedekah, termasuk kepedulian menika. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh lek di bondo jalani sedekah, lek sedekah niku ora ngenteni sugih, tapi lek zakat pancen ngenteni. Sugih krono lek zakat ana ne sapa. Tapi lek sedekah niku rasane ngenteni sugih. Ngantos Kanjeng Nabi wis to padha sedekah, sak mampumu sak duwemu. Lek duwe kurma sekintal ya sedekah ana 10 kilo. Lek duwe 10 kilo sedekah ana 1 kilo. Duwe 1 kilo sedekah ana sak on. Ra duwe sak on sedekah ana setunggal biji. Bahkan Kanjeng Nabi bisik kita mrih, sedekah senajan mung separuh saka kurma. Lah Kanjeng Nabi kula ra duwe kurma, lan duwe napa? Ngomong bi kalimatin thayyibah, ngomong sing apik. Tutur bahasa sing santun, tutur bahasa sing lemah lembut, nuturi nasihati bimbingan iki sedekah. Terakhir Kanjeng Nabi dawuh napa? Lek sampeyan ngomong apik ya ora iso pancen didudukmu balik, ora kaya Ihsan Permadi. Ihsan Permadi kan tukang ngomong, dadi nasihat yang ngomong ganjarane ya akeh ngene iki ya sedekah kok.